Mas Wasno Kumis. Pak Po, kok diireng manis Pak Po. Seger buat. Keluarga besar Saiful Hajat Bapak Haji Suratman J. Urip ono kutha gedhe kuwi tak tukoke masa isine apa wae latihan sesideman mesti kasembatan. Lah ngopo, Dik?
Ya ampun, Mbok coba ditekok langsung Mas Asep. Napa sampean mboten seneng kalih Retno to, Mas? Urip ana kutha gedhe minta tukoke omah sak isine apa-apa wae nadyan sesidempan bakal kasembadan. Sosi deman nggih minangka pambutan spesial buat Bapak Haji Suratman Dek Retno